Bismillahirrahmanirrahim. Ulama alif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi asrari hidayatnya. Ayyuhal walad laman sekawan belas. Bismillahirrahmanirrahim. Yang bagi saya yukjo nggih. Apa yah tarimahu yen to mulyaake sapa murid ing syekh, sapa man ing syekh. Zahiran ing dalam zahire wa batinan ing dalam batine. Zahir batin hormat karo guru tenan. Amma ihtiramu zahiri anapa utawi mulyaake zahir. Iku bahwa mongko utawi ihtiramu zahir iku alla yujadilahu. Yen ta ora madoni sapa man ing syekh. Orang madun itu orang bantai ngengkelan. Walau setahu orang sibuk, orang ketunggul sopoman bil ihtijaji kelawan gawe hajat dewi, kelawan gawe hajat mau serta neseh bareng karo guru aja sibuk karpe dewi maksudnya. Fikuli mas'alatin ing dalam saben-saben masalah. Ini kan matin apa, ngurusi sesuatu, ya kutu ngatekne, melok ngerampungne, melok ngurusi, ojo malah ngawe acara dewi. Wa'in alima senajan ngerti sopo, wa'in alima senajan meruh apa khotohu luputeseh. Artinya ngeten. Jadi ojo ngengkel, ojo karpe dhewe. Nggih. Ojo gawe hajat, gawe hujah setiap ada masalah. Senajan roh gurune iki salah, ngoten iki. Jane guru ku salah umpama. Apa tak engkel wong salah-salah ora fatal bari bajane ya dirmo apa lah. Iku ojo sampai di lakne apa pripun. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yulkilan orani bahake sopoman baina yadaihi ing dalem antarane ngarepe syekh. Sajadahu ing sajadaiman illa waqta ta'i sholati kecoba yang dalam waktu ini nekani sholat. Maksudnya tak pas guru orangnya sajadah aja digelari sajadah anu cucuk-cucuk. Faidah faroga nak guru ini lagi sholat tapi faida faroga mongko nalekene rampung sepoman yarfawa mongko ngangkat sepoman ing sajadah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yuksiru lan ora usah ngekeh-ngekeh nang sepoman nawakilah sholati ing pira-pira sunai sholat fadrotihi ing dalem ngarepe guru sandingi guru kuaya santri na sandingi guru masuk ketok sholate terlalu akeh maksudnya gitu kaya nyaingi tuh ngalah-ngalahi gurune ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ngerti nak gurune iku
ora salat ning sandinge paribasane salat sunah iku nek iso ya ora sah melo salat ora sah salat sunah melo ora sah salat ngono salat sunah ae ning sandingan ada sandingan pas man. Bismillahirrahmanirrahim kaya yoyon kaya ngetoki wah gurune gak salat santri salat gurune salat kaya apian murid kaya kaya ngono ngene terima salat sunah iki sing guru sing tenan wa ya'malun ngamal sapa man maing barang ya muruhu kang perintah ing man sapa sehu guru dilakoni minal amali songko ngamal fikodri wusi kelawan sekedar kemampuane utawa kuasane man wa taqati lan tegese mampune man. Nah dingkon guru ya dilakoni sak kuat-kuate sak mampu-mampune iku sing secara dohir. Wa mahtiramul batini anapun tawi mulia akini secara batin iku bahwa mongko tawi mulia ne duru ing dalam batin iku anaku lama sak temene saben-saben barang yasma'u kang krungu sopeman ingma wayak baluan rimo sopeman minhu sangka seh fidairin dalam dohir iku layung kiruhu orang ingkari sopoman ingma iku layung kiruhu orang ingkari sopoman ingma fil batin ini dalam batin okay. Jadi nak memang ning secara dohir iku wes ngerti nanti ama ngene-ngene secara batin kudu melok nggih. Bismillahirrahmanirrahim kudu taslim kudu serujuk. La fi'lan ora ing dalem penggaweane wala kaulan ora ngingkari ing dalem kaule. Li alayatasima supaya ta ora persifatan sapa man binifaki kelawan sifat munafik. Jadi jabane kata iya ning jurine muni ora kan munafik nggih. Bismillahirrahmanirrahim fa ilam yastati mongko lamun ora mampu sapa man. Ya troku mongko ninggal sapa man subba tau ing ngancane guru ila ayu fika maring yen tono coki apa batinu batine man dohiruhu nyocoki dohirohu ing dohirim. Nak memang wis siap sampan duwe guru kepengin ngancani tenan kudu siap dohir ba batin ora siap ora usah ora usah nyedek maksude ngene aspasene pondok ngoten niku melok dalem melok kiai ku nak memang hatine siap tenan melok kiai cara bahasane embel ya, embel atau dadi khodame. Dadi juru laden, atone weda, masak, ya. Sepoke rese-rese. Iku kudu ditata. Ngene. Dohir batine kudu tata. Artine nek apa-apa ya kudu siap. Mane kudu siap dhewe batin. Aku melok kiai. Wis kudu siap tenan dikongkon piye model piye wis siap. Sampai tengah wengi nggih. Koning ndis budal. Kula gadah rencang. Adik kula ya ora rencang jange surga tapi ya melok dalem ku. Sangke tawanduke ning kiai. Kongkong neng di jam bengi jam rua jam siji budal gitu, orang enteni bijung jadi ngantuk waktu itu berarti urung siap nolih urung siap berarti ini saya kita dadi kiai murid dewa tapi apa tuh jadi
sampai kadang pondok teko ngono ning omah bengke ning mlaku. Jarake enak kok 20 kilo paling. 20 kilo. Mlaku. Dikon Pak Yai ini sprendi. Bismillahirrahmanirrahim. Wayah tarizalan jentong reksa sapa man an majalis sati soe bisui saking jagungan wong kang duweni pakerti Allah. Hati-hati ya, nah, melok guru guna iso wis pokoke standby ngoten. Nek sampean duwe komunitas utawa kanca-kanca sing elek kon delalah dijak ning ndi-ndi digoleki gurune ora. Ora enak iku bari megelne guru. Mulane wong nak melok kiai, melok ulama, melok dalem iku totalitas wektune ku digawe Gusti kiai. Dadi ora duwe pekerjaan lain nek iso. Masalah apa engko nak sewaktu-waktu wayahine iku goleki langsung enak. Bismillahirrahmanirrahim. Liaksira supaya drapun-drapun yang tercupet apa wilayah tu sayatini oleh merintai setan, biro-biro setan. Wilayah tu sayatini jini biro-biro oleh merintai biro-biro setan jin wal insila menungso ansoh nikolbi songko ati kangko ya pelatarane apa soh nunggi. Bismillahirrahmanirrahim. Piring apa-apa. Pasti maka bersih sapa man min lausi syaiton syayatinati syaitoniyatnati syaitonati syaitonati. Asalnya syaitoniyati no, ya ini burih. Misalnya sifat bangsa setan. Jadi wong ki nak kumpulan, mana pengaruh gede wong kumpul karo kanca sing sifate ku ora apik. Iku mesti nyolong. Sampan mone apik ya. Gak tau ngombe, gak tau mabuk. Wis ngajine sundelalah duwe kanca kok senengane mabuk. Wes lah orang suwi ini minimal ngincip jose. Untuk pertama maunya pertama gak patut seneng, ingkar-ingkar-ingkarannya. Suwi biasa. Masa orang wani ngincip tapi hati ini wes ngomong nih biasa. Meh ngincip. Iku tetap kecolong hati ini. Nah, ada perlu sampean ya jadi coba lah. Sampean gak maunya gak ngombe. Kumpul karo ngombe mesti wis kaya-kaya gak ngerokok kumpul arek ngerokok wis kecolong. Masalah watekku kaya apa ya getaran iki kaya setrum lah jalan setrum kesetrum. Jadi daya energi berarti sak umpama enek ruangan iki sak majelis iki enek wong apik enek sing elek sing apik siji wate 20 watt sing elek nek wong 5 bare basane wate ya 20 watt ku sing wate 20 watt sing apik bakal kalah. Keadaan majelis iku keadaan tempat iku tetep hawane ra penak ngono lho. Majelis kumpulan kena wong e atine ra apik-apik ku ya ra penak ana hawane. Aura negatif aja. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala kulli halin lan ing atase saben-saben suwiji tarung bilih sapa wong al-faqra ing melarat al-ghina ing atase sugi. Dadi napa punika wong iku nak fakir iku ndelok ya butuhe gak akeh ngoten nggih. Nek wong sugih iku sibuk ya. Sibuk terus wis sugih. Kula ya ngrasakne ngoten niku.
sedang apa sinau. Ya urung sugih tenan, urung sugih tapi wis ngrasakne kadung apa tamu yang dole wong tuku kita wis awasne kewesel ngapa ngaji ya rasa-rasen gitu awak lemprek niku. Nah wong fakir gak, nah wong fakir iku seram mikir butuh mangan tok cukup wis akeh waktu longgar. Lan aja sugih ya. Milih endi jar? Sugih melarat ya. Sedang. Sedang. Cukup misal ya. Butuh enak cukup, butuh apa cukup, butuh golek mobil iso, golek bis iso sing. Iku jenenge wong cukup. Alhamdulillah.